wektan. Mula wayang ki wektune sewengi. Jroning tembang, jroning guyon, gojek, ing kono sinerat utawa sinusup sawijining donga. Muga-muga persatuan kesatuan tetep utuh, warga masyarakat golong gilik, sertifikat sing wis iki dadi bermanfaat buat semua lapisan masyarakat. Oh ngono. Sabang di barat, Merauke di timur. Masuk wilayah Indonesia aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. sadarlah, sadarlah, Aku ingin damai. Irian Barat, Wilayahku. Irian Barat, wilayah. Aku ingin damai. Dadi muga-muga kedamaian iki cinipta wonten ing Barurejo, Sukorejo, Krisik, Gandosari, Blitar, cinipta munggahe mapan wonten ing Jawa Timur, Indonesia lan dunia. Oh ngono. Muga-muga perange ndang usai, dadi ndang rampung. Dadi awake dhewe iki tenan berbangga diri dadi warga masyarakat. Lugunipun warga ngriki alhamdulillah terima kasih. Iki ana pundutan mengko buan Mbak Niken Salindri menika saking Pak Edi utawa Pak Kasun kalian Pak Jani menika pengurus lahan. Oh ngono. Kok digoleki wektu sing prayoga penjane arsa minggah panggung. Ya. Ning saurunge cumung-cumung iki gara-gara Niken lak ya isih lelenggan. Heeh. Iki alhamdulillah lho. Biasane Niken ki nggon wanci gara-gara ki wis kondur. Mergo Niken ki sinden terlaris sak Indonesia. Adoh jangkauane. Lho. Tur isih muda tumaruna, isih bocah ora isin nganggo gelungan. Oh ngono. Mampungi pung, nanti mampungi. Jakarta napa pundi wau dalu? Winyan wonten pundi? Solo, pung saiki nang kene. Lho, pung ning Kalimantan sok mben, pung ning Jambi sok mben, pung ning Iran. Aja. Iran aja. Iran disiriki teko Iran balik rene ning Kedidir. Kediri kaya. Nah ya Kediri. Coba Nduk. Iki tak pasake Niken iki nggon manci gara-gara iki sampean tak dhisikke. Mergo panitia ngentosi pendian mengke Pak Edi badhe minggah ning sadurunge minggah Pak Edi kalian Pak Jani menika upama kula pengen Niken menika bukan hanya penyanyi. Niken itu tidak hanya penyanyi dangdut, penyanyi campursari utawa penyanyi congdut. Ya. Ning asli berangkat dari seni budaya klasik sinden beken. Ya ngunjuk. Sinden ki nek top ki umbene cap sikil telu. Kaki tiga kok ya. Mas aku. Sanes so niki lah seger. Lah kok iki meneng pokoke. Badak, sanes cap kaki tiga. Oh badak. Waduh, lulange ben kaya badak ngoten. Wes jan omah. Pripun mun ngantukno dereng, Nduk? Nik. Alhamdulillah dereng Bapak. Panggilane ning omah apa sampean, Nduk? Kula Nik. Oh Nik. Nggih. Padahal Nik iki was-was lho Nik iki. Nik kalih Mbak. Oh ngeten. Nggih. Tapi untuk warga ngriki ya aku tak pengen sing tembang klasik mohon manut panjenengan. Upamane jineman kene, upamane nek langgam kan wis umum. Langgam iki umum. Aku jineman, ular kambang kene, mari kangen kene. Manut sampean. Ya, iso ta iki. Lah piye to? Biyen jaman sik cilik ini kan sik TK ki kondange nyanyi kutut manggung nek cara biyen. Oh ngono. Ora keteko. Ngono mesti banyolane ngono. Napa kutut manggung? Ora keteko. Sampeyan mboten mboten kesuwen? Napa? Kutut manggung bawane. Mboten. Lho, wayahe wis. Oh dinyurake mawon. Tenan kutut manggung diunekke nyanga ya gegedhen wong nglokor. Sing ngenter sudune tanggap dinyurakne lah. Ya, nek ngono dibawani ya kutut manggung untuk bapak-bapak panitia suwi lho. Bertahun-tahun lah kurang ngrungokke sampean kutut manggung ki. Tak turke kanca-kanca sing kangen karo kutut manggunge Niken kaya to Jovan.
Kula keki karo kutut manggung ini ken wis tau krungu dereng. Ngawur. Monggo nduk diaturke Bapak Ibu panitia juga masyarakat sing padha kepareng wungon. Slendro napa pilok nih Ken? Pilok napa slendro nduk? Halo. Cilu, Bang. Slendro. Slendro mawon nggih. Nggih. Watu ing ikil. Wayahe. Yo. Wah. Luar biasa suarane. Ini. Tepuk tangan. Loh, aku demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangan iki ora alergi. Heeh. Sok-sok enek lho, nduk njajal kutut manggung, aduh weteng kula lara, ngono iki dadak enek. Aduh kula kudu ngising. Ya ora to. Ora to ya. Wong-wong padha ngumun mandeng nyawang. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. 3 napa? SD. Ya iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Baru Rejo. Mumpung derek papah dhewe. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke, ngono. Ya. Baraku Ngeten iki ngrungokke ngeten iki karo rokokan penak wajani tenan mergo kutut manggung. Njajal ndangdut nggih ngrokok iki kudu sloloten mawon. Ning kaya pangkat dionekke. muni Batine kanca-kanca musik iki tembang apa iki? Aku kok demen. hening plang Ongkek. Awas. Alhamdulillah lahir. Bayi apa piye kaya? Wis lahir lega lanang reng. Heeh. Dikapake pateni. Ya aja to ya aja. Keringan Wae cengkoe ngegetne kancane. Apik kaya. jam scare. Nggih. Penyanyi kere jam iki penyanyi. Aja diwolak-walik to. Ya. Anggung nyaman manas
batine sing nylentem kapan ya aku ndi bojo kaya kuwi. Mas aku tak dongake ndang oleh jodoh kaya. Sing didemen iki nggon anggung-anggungane iki lho, didemen iki. Heeh. Kok iso muga-muga jodone akeh ya atine rojah-rajeh kaya. Ya. Kempul. Bagus. Iya. Slantem. Cilik no cilik. Nah. Oh. Kang. Wah. Gam. Rebabe ra usah wis entek kok ya. Lah usul rebab wong wis entek kok ya. Terus. Mangga. Lambange wong Jawa wong blater ngene iki. Mangga. Mangga. Panitia caos daharan. Mangga. Mangga lho Mbak Yu, mangga lho Mas diunjuk didahar. Mangga. Tenan kok. Kutun Manggung nek kanggo niken ket biyen nganti saiki Kutun Manggung sak Kutun Manggung iso dadi omah, dadi lemah, pekarangan lan sapanunggalane. Ya konsisten kok. Terus Pinarak ing kang celekut. Ya, wis jan pirang puluh tahun ora krungu Kutun Manggung. Terus ke Sugeng rawuhipun Pak Jani. Lamat-lamat, Pak. Ora kok aku iya, aku paribasan kaya dene Kadung Tresna, lamat-lamat. Sugeng rawuhipun lho Pak Jani. Pak Jani niku. Pak Jani menika pengurus lahan ingkang ngagem kopiah menika. Nggih. Sugeng. Ya. Sugeng rawuhipun alah Pak Jani. Pak Jani batin yo toyo. Nenone anu. Bener Pak Jani kan ngetokke dompet arep elek. Nggih Pak Jani kalian Pak Budi menika badhe minggah badhe foto kali genduk niken. Ya engko. Nenone anu. Wangi yalah bamagetatmu
Kowe wis pirang tahun ramuni kok sik kelingan to nduk sampean iki. Niki lamat-lamat. Heeh, mongko ketutupan karo sumanding, ketutupan karo sikep, ketutupan karo anu. Ning nyatane tembang niki ora ilang. Terus. Omben. Menika tak aturi kagem para bapak-bapak saking Polsek juga Koramil, Pak Babinsa, Babin Kamtibmas. Terus Omben hatta omben Nono. Ata omben Ini kan nek kudu. Nana. Ya. Gandol kemletreken. Lho ini tidak masalah. Sembarang ki nek gandol kok ora meletrek iki ra penak lho, Nduk. Ning kok gandol terus meletrek mak dlewer payo. Tenan kok ya. Kuwi wong ngombe susu Milo ngono lho. Dlewer ning cangkemmu lho enak. Karo ngiler ngono. Ya, pakan. Pakan hatta Manuke sinten? Manuke bapak-bapak kutu. Kok sok kutuk kabeh to? Pakan nono. Ya, dintekke sisan kutut manggunge, engko terus aku tak ngaturi tindak minggah panggung Pak Jani kalian Pak Budi utawa Pak Kasun. Neno nano nano telusur. Ya, cengkoke ngono.
kaya karo Karena kadung tresno kok lamat-lamat kok. Ya. Astagfirullah. Oh, bene timbang salah-salah nih pisan. Dintekke. Napa entekane, Pak? Kok lali, Pak? Kuwi bari diposke nggon kene kok. Nino nano. Oh, wangi ya Oke. Monggo Pak Budi. Pak Edi. Juga Pak Jani. Mingga wonten sasana pagelaran sesuai kalian pundutan penjana menawa sesuai warga masyarakat dalem nika. Wonten ing Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Au. Oke, leres Pak Jani. Bok. Wonten Pak Jani. Pak Edi. Lah. Pak Kasun. Monggo ingkang menulya Pak Kasun juga Pak Jani. Monggo, ya miyos mriku mawon. Awas. Oh, Pak Jani kalian Kang Putra. Mas Edi. Oh. Tepuk tangan buat para panitia, juga Pak Kasun, Pak Jani. Anggitmu. Ngene iki lek ratosno karo kabudayan yaene Pak panitia iki wis sare. Ning alhamdulillah nunggoni nganti sak yaene. Iki badhe ngaturi tetembangan apa request napa badhe napa Pak? Ngagemi Pak. Pangapunten ngriki. Pokok momen seperti ini pasti akan dikenang selamanya sampai anak cucu generasi ke depan karena perjuangan sertifikat sudah berhasil tercapai rak ngaten. Wonten dawuh napa badhe ngaturaken menapa Pak? Pak Kasun? Matur suwun wedal ingkang dipun parengaken dhumateng kula. Nggih. Dalu menika tasih antusias kula kanca sedaya ingkang wonten sisih ler. Wah. Nggih. Lor niku pundi, Pak? Nah ngrika. Wong ngrika lor. Wah. Ler kilen, kidul etan. Wah, ngono krisniamu lek mu salat kleru kiblate. Kowe teko dok salat madhep ngidul. Kabah iki ning kulon kok ya. Inggih, luar biasa tepuk tangan buat warga masyarakat mapan ning Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Sekali tempo sing nempuki tangan pengrajin. Pengrajin do ngantuk tepuk tangan. Nah. Engko sok ben syukurane ben wayangan neh ngono lho. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten dawuh menapa badhe nembang napa badhe niki lek wonten iki wonten request niki saking sing nulis duka sinten niki. Pak Jani kalian Pak Edi badhe ngersakaken foto kalih Niken. Oh nggih. Nggih leres nggih. Nggih niki nyuwun putrane nyuwun foto. Oh, putri. Mbak sinten asmane? Oh, anu Karamel. Karamel. Mbak Amel kok karamel. Kok karamel lek roti kok ya. Nggih, niki kan ngene jumeneng, Nduk. Foto Pake ngersake foto dhisik. Mas Deni sing moto nggih. Lek kon moto luwung diantemi dhek. Aku timbang kon moto luwung diantemi wong kok. Nah, ngoten lho. Niku penggender niku alumni ISI Surakarta. Weh, jan macaku sing difoto aja tabuhe gendel. Langsung coba, Nduk. Kok foto dhewe. Marane HP-mu HP cepuk lho karo iPhone bingung. Tapi radine nganggur iki Pak Kasun ben anu kali genduk niken, foto kangge kenang-kenangan. Bingung le. Bingung ben dipotokne kae Mbak anu kae. Adik ini kan ya, nah ben dipotokne kae. Lek kuwi pantes nyekel HP iki pantes.
Deni wetoke nyekel utis pantes. Cekrek. Jangan ngajaku. Dipun ganti gaya. Gaya napa fotone gaya. Nah. Iki padha ceweke kok ya. Pemusik rasa foto tak upload iki gak sitok. Yo jan njaluk foto bener pemusik. Oke, nggih. Ini kan wis kesel ya nduk sampean leren sik ora apa-apa. Heh? Apa kita mbu adem, napa badhe ngaturi tetembangan? Nggih, nyuwun Napa, Pak? request lagu mawon. Oh, sinten? Niki napa lintune? Manut. Oh, manut. Alhamdulillah. Iki ben laran ku wah iki kesel ndek ini awan. Nyapa ndek ini awan. Lah, aku lho lungguh arep guling niku lho. Bocah kok. Niki jan rumah saku numpak pesawat iki lek awake dhewe kelase numpak angkot. Meh bendina. Heeh. Pung, rono pung. Tembangin apa Pak Kasun request panjenengan? Ayang-ayang. Duh, kita. Ayang-ayang dewa-dewan ning asmara sinara cayan ning bulan. Nggih. Sing nyekar panjenengan piyambak? Wah lek ngono ya karo iki no ya bintang tamune to ya. Mas aku. Sayang napa dereng, Nduk, sampean? Luar biasa. Niken jan, Nduk. Nduk. Terima kasih ya. Terima kasih. Ngeri. Aku karo iki duwe kenang-kenangan sing sangat luar biasa kok. Nanti saya Kenangan ngeri. aku ya diserang, sampean ya diserang. Tidak apa-apa karena serangan itu adalah suatu serangan. Nambahi Sampai papa ditelepon karo mama. semangat dong nggak apa-apa karena itu demi kebersamaan. Tapi lagunya ayang-ayang kali Pak Kasun. Nggih. Mereka kudu enek bagiane lho, Pak. Dadi hukume lek Pak Kasun nembang sampean sing nyawer. Wah lho Pak Jani iki los kok piantune. Dek kapane medhayo nggon kuwi aku arep disawer. Lho aja Pak, aku urung nyanyi. Nuwun, Pak. Oh, waduh, terima kasih. Enggak, digawekne ayang-ayang Pak Kasun, Pak Edi, juga Pak Jani buat warga masyarakat semuanya Baru Rejo, Sukorejo.